Ester ingkang sepisan. Sang Prameswari Wasti katundung. Sugeng dalu, wekdal menika kawula badhe miwiti maos kitab Ester. Ester ingkang sepisan. Sang Prameswari Wasti katundung. Nalika jamane Sang Prabu Ahasiweros, yaitu Sang Prabu Ahasiweros kang ratoni tlatah 177 wiwit saka ing India utuk ing Ethiopia. Ing jaman semono nalika Sang Prabu Ahasiweros penggah ing damparing kaprabone ana ing Beteng kedatone ing Susan. Nalika ing taun kang kaping telune pamrentahane Sang Prabu Mangun Bujana kalawan bali saking para panggedhe lan punggawa kabeh wadyabala ing tanah Persia lan Media, para priyagung lan panggedhening daerah padha pepak andher ana ing ngarsane. Sang Prabu mamerake kasugihaning karajane kang mulya, kaendahaning kaluhurane kang sumunar pirang-pirang dina suwene nganti 180 dina. Bareng wis tekan semono mau Sang Prabu tumuli ngawontenake bujana maneh kanggo sakaing para kawula kang ana ing Beteng kedaton ing Susan. Para priyagung dalam para wong cilik suwene pitung dina ana ing plataraning patamanan kedaton. Langsene lena mori alus lan kain wungu tuwa kang tinalenan lena alus lan kain wungu enom jumantel ing gelangan seloko ing soko-soko marmer putih sarta kantil kencana lan seloko kapernahake ing jerambah marmer, marmer putih, iwang lan marmer monco warna. Pangunjukan kaladekake ana ing tuwuh kencana kang warna-warna lan anggure anggur pangunjukane Sang Prabu nganti turah-turah kang pantes tumrap ing ratu. Dene carane ngombe iku ora peksan awit dawuhe Sang Prabu sakaing para abdi dalem ing kedaton kakarsake manut sakarepe sawiji-wijine wong. Sang Prameswari Wasti uga manun bujana kanggo para wanita kabeh kang ana ing kedatone Sang Prabu Ahasiweros. Nalika ing dina kang kaping pitune nalika Sang Prabu karenan ing galih marga saka sumuing anggur, Sang Nata banjur dawuh marang priyagung kedaton pitu kang caos ana ing ngarsane, asmane Mehuman, Bista, Karbona, Ika, Abakta, Setar, lan Karkas. Padha kadhawuhan nyuwunake Sang Prameswari Wasti mau marang ing ngarsa dalem kalawan ngagem makutaning keprabon supaya mamerno kaendahaning warnane marang para kawula lan para pagedhe. Amarga Sang Prameswari iku endah banget warnane. Nanging Sang Prameswari mopo sowan ngestokake timbalan dalem kang kaaturake dening priyayi kedaton mau. Temah Sang Prabu duka banget nganti mangar-mangar pasuryan. Sang Prabu tumuli ndangu marang para wicaksana kang ngerti adat tata cara ing jaman semono. Ujar kaya-kaya mangkono iku lumrahe sabarang prakara kang magepokan karo Sang Nata iku karembut dening sakaing para ahli angger-angger lan pengadilan. Dene kang cedhak dhewe karo Sang Prabu yaiku Sang Karsena,
Setar, Atmata, Tarsis, Meres, Marsena, Sato sang Memukan, Priagung itu Panggedeni Negara Persia lan Media. Kang diparengake mirsani pasuryane Sang Prabu lan kang kaparingan kalungguhan kang dhuwur ana ing sajroning karajan pandangane Sang Prabu. Awaton undang-undang Sang Prameswari wajib kapatrapan apa amarga ora ngestokake marang timbalane Sang Prabu Ahasiweros kang kaaturake dening para priayi kedaton. Sang Memukan banjur matur ana ing ngarsan Sang Prabu lan para panggedhi. Sang Prameswari Wasti anggenipun kagungan kalepatan menika mboten namung dumateng Sang Prabu kemawon, nanging ugi dhateng sakathahipun para pangageng sarta dhateng sakathahipun para bangsa ingkang wonten ing tlatah wewengkonipun Sang Prabu Ahasiweros sedaya. Amargi tindak tandukipun Sang Prameswari menika badhe sumebar mular dhateng sakathahipun para wanita temahan sami nyamah dhateng kakungipun menawi kepireng mekaten. Sang Prabu Ahasiweros dawuh supaya Sang Prameswari kasuwanake ing ngarsane, nanging Sang Prameswari ora karso sowan. Ing dinten menika semahipun para pengageng ing Persia kaliyan ing Media ingkang sami mireng bab tindak tandukipun Sang Prameswari menika wau, mesti sami reraosan bab menika kaliyan semahipun teman badhe nuwuhaken raos ngiramehaken saha kaneksan ingkang boten wonten telas-telasipun. Menawi ndadosaken keparenging penggalihipun Sang Prabu mugi ndhawuhna undang-undang ing karajan kapacaka wonten ing angger-anggeripun bangsa Persia lan Media ingkang boten kenging kacelet. Inggih menika bilih Sang Prameswari Wasti boten kenging sowan malih wonten ing ngarsanipun Sang Prabu Ahasiweros saha kalenggahanipun dados prameswari kaparingna dhateng putri sanesipun ingkang ngungkuli utaminipun. Menawi putusanipun Sang Prabu ingkang mekaten menika sampun kapireng ing satlatahipun karajan dalem, mongko ageng sanget karajan menika mesti sakathahipun para wanita sami badhe naosi kagungipun wiwit ingkang ageng ngantos dumugi ingkang alit. Atur kang mangkono iku kagalih prayoga dening Sang Prabu sarta dening para panggedhi. Dadine Sang Prabu banjur tumindak laras karo ature Sang Memukan mau. Sang Prabu nuli paring dawuh kakin tunake marang saking tlatah wewengkon dalem saben tlatah nganggo tulisane dhewe, duwen saben bangsa nganggo basane dhewe surasane, saben wong lanang kudu dadi sesiraing grayate dhewe sarta tlatu miturut dasaning bangsane. Kawula lajengaken maos Esther ingkang kalih. Esther kaangkat dadi prameswari. Sawise lelakon iku mau, bareng dukane Sang Prabu Ahasiweros wis sirep, panjenengane kengetan marang Sang Putri Wasti lan apa kang wis ditindakake sarta munggah tibaning putusan tumrap ing sarirane. Ing kono para abdi kang wadosi ana ing nyaksane padha duwe atur mangkene. Sang Prabu mugi kapadosna lare-lare estri prawan ingkang indah ing wani. Sang Prabu mugi karsa matah priyantun ing saindenging tlatahipun keraton dalem supados sami nglempakaken lare-lare ingkang ayu-ayu kabekta dhateng beteng kedaton susan kapak pano wonten ing kaputren kapitadosna dhateng digawe priyantun kedaton dalem ingkang jadi kaputren. Para tenya wau sami kaparingana gandha arum lan putri ingkang dados keparingipun Sang Prabu menika kajunjunga dados prameswari
ngentosi kalenggalipun sang putri Wasti. Atur pirembakan kaya mangkono iku kadhahar dening Sang Prabu tumuli katindakake mangkono. Ing nalika semana ing dhateng kedhaton Susan ana sawena ing wong Yahudi jenenge Mordekai bin Yair bin Simei bin Kisi wong Benyamin. Panunggalane para wong buangan kang kaangkatake saka ing Yerusalem bareng karo Sang Prabu Yehonya Ratu ing Yehuda nalika panjenengane kaangkatake menyang ing pambuangan dening Sang Prabu Nebukadnezar Ratu ing Babil. Mordekai mau duwe momongan wadon jenenge Hadassah ya iku Esther anake sedulure bapakne. Awit wis ora duwe bapa biyung, bocah iku pawakane endah lan sulistya ing warna. Nalika bapa biyung ngajal banjur kapuku dening Mordekai iku. Bareng dawuh undang-undange Sang Prabu wis mebar, lamus akeh bocah wadon padha kakumpulake ana ing beteng kedaton Susan. Karepsa dening Gegai, Esther mau uga melu kapundhut menyang ing kedaton. Kapi taya ake marang Hegai lurain keputret. Bocah wadon iku becik banget munggu ing pamawase lan nuwake isih kamurahane. Temah banjur inggal-inggal diwene gegondo arum kuin cadong-cadongi lan bocah wadon pilihan pitu saka ing kedaton sarta banjur kalih menyang panggonan kang becik dhewe ing keputren kinandenan bocah-bocah wadon mau. Esther orang nglairake mbuh bangsa lan asale amarga dipenging Mordekai. Mordekai saben dina printeran ana ing sangareping pelatarane keputren. Perlu nyumurupi kaanane Esther lan apa kang bakal tumanduk marang dheweke. Saben-saben para kenya mau giliran mlebu marang ngarsane Sang Prabu Ahasiweros. Lan sadurunge karawat dhisik manut tatanan tumrap ing para wanita suwene 12 sasi. Dene sasuwene iku padha migunakake wangen-wangen 6 sasi nganggo lenga mur sarta 6 sasi nganggo lenga kasai lan wangen-wangen liyane kang kanggo para wanita. Sawise mangkono kenya mau banjur mlebu marang ing ngarsane Sang Prabu. Apa dene diwenehi apa sapanjaruke kang banjur digawa mlebu saka ing keputren menyang ing kedaton. Lumebune ing wayah sore dene anggone mundur ing wayah esuk nanging kang kapisan iku menyang ing keputren kang kapindho. Kang kareksa dening saaskes ati dalem kang reksa keputraning para garwa ampean. Dheweke ora marek aneh marang ing ngarsane Sang Prabu. Kejaba menawa dikarsakake dening Sang Nata sarta ditimbali kalawan kasebutake jenenge. Nalika Esther anake Abihail pamane Mordekai kang mupu Esther iku terus ndungkap gilirane marang ing ngarsane Sang Prabu, Esther mau ora njal apa-apa kejaba mung kang diprayogakake Gai abdi dalem lurah keputren. Dene Esther dadekake seping atine anger wong kang nyawang. Mangkono Esther anggone kebo marang ing ngarsane Sang Prabu Ahasiweros ana ing kedaton pinuju sasi ka-10 ya iku sasi Tebet ing taun kang kaping 7 jumenenge Sang Prabu. Ana dene Esther iku dikasih dening Sang Prabu kinacek karo saking para wanita liyane sarta oleh sih wiloso win kadarman ana ing ngarsane ngluwihi sarupaning kenya liyane. Satemah banjur kaanggonan makutaning kaprabon kajunjung dadi prameswari ngenteni Sang Prameswari Wasti. Mulai Sang Prabu mangun bujana kanggo saking panggedene tuwin para punggawane yaitu bujanane Sang Prameswari Esther karo dene Sang Nata
nyuwak pajek tumrap daerah-daerah lan paring ganjaran kaya dene sam lumraing ratu. Pak Murdekai ngonangi sawijining komplotan. Sasuwene para kenya kakumpulake kang kapindhone, Murdekai lungguh ana ing gapuraning kraton. Ana dene sang Prameswari Ester ora mratelakake lungguh asal lan bangsane netepi pilenge Murdekai amarga sang putri iku tansah nindakake apa sakandhane Pak Murdekai kaya dene nalika isih di Gulawentah. Ing nalika Pak Murdekai pinuju dikit ana ing gapuraning kraton ana abdi dalem loro panunggalane para Jaga Pura kang jeneng Biktan lan Teresi kang padha kadunungan karpala ngarah arep nyidani sang Prabu Ahasiweros amarga seri atine. Bareng Pak Murdekai nyurupi prakara iku banjur dilaporake marang sang Prameswari Ester serta panjenengane tumuli ngunjuki uninga marang sang Prabu kalawan nyebut jenenge Murdekai. Prakara mau nalika katitipreksa tinemu nyata mangkono abdi loro mau padha disulah ana ing cagak. Sabanjure lelakon iku katulis ana ing buku sejarah ana ing ngarsane sang Prabu. Mekaten kawula sampun maos kitab Ester dumugi Ester kalih. Lan kawula badhe nglajengaken maos kitab Ester salajengipun inggih menika Ester 3 wonten ing wekdal ingkang badhe dhateng. Mekaten